Piye, lek iso tekan kono. Lamet. Waduh. Sirahe kakane nggo undak-undakan mencolot. Ah ning kok ya iso mabur. Ah apa sarunge diplenggungke kae apa? Wah, wis janda pinter bakung. Ora toya kowe, modar ora kowe. Wangine gedhe mubeng-mubeng ora karo-karuan. Modar ora. Wah. Bagong ki. Calan aku nganggo cawet ping. Wis ajae dhek bojone. Ae sok ngawur kae. Ayo minggir, jaluk dalan, minggir. Minggu manggung tanpa siung Forum Kasiring Samirana mrih Sekar kadung ngas kandanyo maweh raras renaning griya Paman Harya Sengkuni Bapa Durna Kakang Prabu Karna ing Awangga lan sedaya ingkang sami nglenggahi madaning pasewakan negari Ngastina dinten samangke. Wale-wale menapa dene dinten samangke kula wantun ngawontenaken pasewakan beneh kelanat ingkang sampun boten sanes namung kejawi nedya mitepangaken dhateng satunggiling brahmana ingkang sampun kepareng sawetawis lenggah wonten negari Ngastina. Monggo tanpa taliwara kelawan para sepuh kula hanampi dhateng pasuwitanipun Bapa Penembahan Brahmana Kestu. Ingkang dinten samangke sampun kepareng lenggah madaning pasewakan negari Ngastina paman Plasa Jenar. Nyawa-nyawa jimat kula nggir sesembahan kula. Bombong raos sing manahipun ingkang bapa ing kematian ingkang mekaten saya wuwuh kekiyataning para Kurawa, saya wuwuh kekiyataning negari Ngastina langkung-langkung gidereng menawi kula mboten sarujuk jerih kelawan wasisaning nata ing Ngastina. Mila langkung prayogi menawi ingkang raka ing Awangga keparenga sakmangke niti priksa anut lumanreking wanci kados menapa mangke Sang Brahmana Kestu menika kala wau. Kula semanggaken dhateng Kakang Prabu Karna ing Awangga. Nanging tumrap Aying Ngastina pun Duryudana sawetawis para sepuh sampun kepareng nyarujuki menapa ing dados lekasipun ingkang putra Ngastina pun Duryudana anggenipun anampi paswitanipun Sang Brahmana Kestu. Meniki ngengos pisan dening ngengangka kalih anggen kula ngawontenaken pepanggihan dinten samangke menika krana kula midhanget tembang rawat-rawat ing lebine tombok bakul sinambi wara pawarta pinandhunging Karna
Bilih dinten samangke para Pandhawa uncat saking negari Ngamarta, monggo mboten dipun mangertosi wonten pundi papan dunungipun tasih gesang menapa sampun pejah. Pawarta menika ngibaratipun kadidene ingkang putra lumampahing wanci peteng kepapak obor sastra biar padhang trawangan. Ingkang teges kelilip kula. Kelilipun ingkang putra ing Sina Punduryudana dinten sakmangke sampun sirna saking lumahing bumi kura ping langit. Miturut kabar negari Ngastina namung dipun tenggo dening para putra-putra Pandhawa ingkang mekaten. Ingkang putra ing Ngastina gadhahi gegayuhan nedhi amblengket negari Ngamarta dados tunggal kaliyan negari Ngastina. Saking pengajapipun ingkang putra ing Ngastina Punduryudana menika menggah pemanggihipun Paman Sengguni tuwin Bapa Durna kados pundi. Alah dalah menika cocok nggih. Tok menika kula sarujuk krana saking menapa? Sampun marambah makaping-kaping Kurawa nedhi ambedhah negari Ngamarta damel srana pejahing para Pandhawa ewa dene gagar wigarten antuk karya. Menika mangsa kala ingkang mrayogi, menika wanci ingkang sampun pastu merapingipun Warsata Kurawa, mliginipun maduka anak Prabu anggenipun badhe ambedhah negari ing Ngamarta. Sepinten kekuwataning para Pandhawa utawi putra-putra Pandhawa tartemtu boten badhe mangga pulya menawi para sata Kurawa bidal sesarengan amblengket negari ing Ngamarta nggih Paman Mlasa Jenar kasinggihan kados pundi. Mboten nama-nama arupa-rupa gesang. Gedang kok rubuh gesang. Untuk kula lara Endi Mate. Nggih. Lek ngomong kudu ngati-ati. Mboten nama arep-arep pisang dateng menapa dados saturipun Adipati Harya Sengguni ning Bapak Sekalima cocok. Kula ugi mathuk, kula ugi sarujuk. Lan kula ugi nayogyani menawi dados pemanggihipun paduka anak Prabu ing Ngastina. Leres kendinganipun Adipati Harya Sengguni. Kekuatanipun para putra Pandhawa menika namung sepinten. Kula kinten menawi sakmangke para Kurawa lan para jejonggonipun bidal wonten negari Ngamarta. Mboten ngantos sak suruping surya negari Ngamarta tertentu dados tunggal kaliyan negari Ngastina. Mekaten Bapak inggih nggih. Menawi kula mekaten saenipun dinten samangke lajeng sinten ingkang kedah minangka dados senopati. Sinten ingkang sagah angrangket dhateng para putra Pandhawa ingkang sami anjagi negari Ngamarta ingkang tinelar dening para Pandhawa. Kula sumanggaken menapa Paman Harya Sengguni, menapa Bapa Durna, menapa sinten kemawon ingkang sagah angentengaken salira minangka dados jujuking ngajurit ambedhah negari Ngamarta ingkang tinilar dening para Pandhawa. Anak Prabu Brahmana kestu wonten dawuh. Saka lereking pirembugan ingkang wiwit mau tak midhangetake, iki lereking rembugan tanun liku jaba mung kepengin bengket negara ing Ngamarta. Gandeng anak Prabu Ngastina wis paring dawuh sapa ingkang sagu minangka cucuke ngajurit, sapa ingkang sagu minangka senopati mandhegani nggone bathal bedhah negara Ngamarta ingkang ditinggal dening para Pandhawa. Apa dikeparengake pun bapa ngentengake salira budal ngirit para sata Kurawa ningkes para putra Pandhawa bedhah negari Ngamarta. Menawa pangandika paduka Sang Brahmana Kestu menika lair batos. Nggih, aku kuwi Brahmana. Yen nganti ora pener nggone paring pangandikan sarta lati lan atiku ora nyawiji, yen ngono bakal tetel kabrahmananku ora ana gunane nggonku madhep pandhita, nggonku madhep resi iki Duryudana. Kagiat risang kapirangu nanggul kinempit kempit dosa ngreknaning bawana ya situ kang alang ati ya situ kang kutu gering ya situ kang ana sing tias ing Nunamit pasang kali mantap tinebena ing lodoni demawang tawang tuwang Yayi. Paripaksa sakmangke ngraka majeng anggen kula ngabiyantara kepeksa kula badhe munjuk atung sapaduka Yayi Prabu. Kakang Prabu Karna paring dawuh menapa Yayi? Nuwun sewu.
Ingkang sakawit maduka paring dawuh dhateng Raka ing Awangga, kula sarujuk lan boten menawi wonten satunggiling brahmana ingkang ceciklu wonten negaring Astina Sweta dhateng Paduka Yayi Prabu. Wonten ing mriki kula badhe munjuk atur nasa Paduka Yayi Prabu bilih menawi Paduka tasih andangu bab anggen kula sarujuk lan botenipun wonten brahmana Sweta wonten negaring Astina menika, kula sampun pikantuk wangsulan. Pangandika Paduka Kanjeng Kakang Prabu Karna ing Awangga kados pundi? Kula mboten mathuk lan kula mboten sarujuk. Liripun kados pundi? Kanyata sareng kula midhangetaken pirembagan madani pasewakan satunggiling brahmana ingkang sampun suwita wonten negaring Astina menika jebul satunggiling brahmana kula nuwun sewu, brahmana ingkang jireh getih wedi mati. Brahmana ingkang boten wantun dhateng kasunyatan. Liripun boten wantun dhateng kasunyatan. Buktinipun sareng Paduka paring pangandikan sinten ingkang sagam menika dados cucuking ajurit Senopati mangreh dhateng para putra Pandhawa. Brahmana menika kala wau semaga ngentengaken salira dados Senopati mangreh para putra Pandhawa cetha. Sepinten to kekuatanipun para putra Pandhawa menika namung lare-lare wingi sonten. Menika namung bayi-bayi wingi sore. Kula nuwun sewu. Menawi kala keng Awangga sinampilan pakaryan mangreh para putra Pandhawa mboten ngantos tulung kedheping paningal anak-anak Pandhawa temtu kula bandha sedayanipun. Nanging kula menika ngenggani wong tuwa, kula nika nglunggule dadi wong tuwa, dadi upama kula menika golek mungsuh ya sing sak traju, sak bobot, sak timbang karo kekuwataning Basukarna. Ora golek mungsuh sago dadi Senopati kok mungsuhe bayi-bayi wingi sore, cetha nek wong jireng getih mati ae. Jagat pasisaning Ubathara wayah tura jagat Narpati Basukarna apa? Jebul kondang mandang jagat wis padha kebrebeken marang kumandange Narpati Basukarna mau apan kepara nyata ora mung kandhek ana ing pekabaran. Kabar apa sing wis mbok midhangetake bab Narpati Basukarna? Nggonmu dadi wong kang pancen seneng marang ngendhak marang gunaning jalma, nggonmu dadi wong kang seneng sesungaran dumeh kowe kasilungan kasekten ing linangkung. Nanging mbaya aja banget-banget mbok ngias marang sak pepadamu. Aja banget-banget nggo ngilani marang sak pepadamu Narpati Basukarna. Ora usah dadak kowe nyebut karo jenenge Brahmana Kestu nadyan aku mbok balang liring wae aku wis krasa. Ingkang mbok karepake aku pancen kepara nyata. Yen pancen kowe ora trima karo apa? Yen kowe ora nrimake kabeh sing padha lenggah ana ing parapatan agung iki padha prisa lan benerake apa kang diucapi Narpati Basukarna. Yen to kowe iki pancen suwijining Brahmana ingkang jireh getih wedi mati. Coba to Pandhawa ora lunga saka negara Ngamarta, tangeh lamun kowe semaga. Tangeh lamun kowe sago ngentengake awakmu dadi senopati ning para Sata Kurawa nggone bakal bedah negara Ngamarta. Nanging gandeng kabar Pandhawa ora ana sing ning negara Ngamarta mung para putra Pandhawa. Kowe sago bakal ningkes para putra Pandhawa. Wah, lha apa kaya ngono kuwi? Wataking pendhita, apa kaya ngono kuwi suwijining wong tuwa. Golek mungsuh bayi-bayi wingi sore. Upama kowe ki entuk mungsuhmu dudu sapa-sapa ning Narpati Basukarna padha tuane, padha umure sak traju sak bobot. Ayo jajal metu njaba karo apa. Sun Werkudara Dohari ning Sun Werkudara den kapareng kene Griwikan dadi grojogan geguyung dadi tangis mboten maiben kok nggih dateng wewatekanipun nalindring Awangga Sang Adipati Basukarna ingkang kados mekaten menika. Nama mboten mokal wong nyatane ya kula nuwun sewu tunggal wadah kaliyan para Pandhawa turta anak-anak Pandhawa menika klebet ponakan-ponakan prunane Narpati Basukarna. Mula nek arep dijangka patine mesti wong tuane ora trima.
glugu ketusuban puyung. Napa Kakang Duna? Glugu ketusuban puyung, ruyung. Ruyung niku nggone Bruce Lee. Durna kok ngerti Bruce Lee, Pak. Gumun kula. Sampun ngantos kuatos nggih, sampun ngantos kuatos. Saking pangintenipun ing Bapak Sukalima, peperanganipun antawisipun Brahmana sinten nggih, Pak? Kestu. Nun. Brahmana Kestu. Brahmana? Kestu. Kestu. Menika tartemtu bot mimpang mengsah Narpati Basukarna. Awit Brahmana menika sampun kula tonton saking katebian menika mencorong cayanipun. Ngoten. Nggih. Kula niku iso ngarani wong niku wong ming kokean gunung sing tanpa guna ming kokean omong karo wong sing ana nyatane. Wong niku nek ana nyatane omongane bener tur ya pinter tenan tur ya wasis tenan tur ya lantip panggrahi tenan-tenan niku ditonton iso ketok. Oh. Ketok ditonton. Wonge menang-menang ora tau guneman. Ora kakean omong, ora kakean polah. Ning saben-saben merantasi lah niku wong disebut jeneng napa jeneng itu? Rasa kesusu to. Lha niku nek omongi dukula mlumpuk e. Dadak ngulang-ngulu. Kenyon pangapunten dari Pate. Pun diombeni jamu. Sampun. Paman Arya. Wonten dawuh nggih, Paman Arya. Wonten dawuh. Ketapne Purwadya bala mlengket negari Ngamarta ingestaken dawuh nyuwun pamit madal pasilan Bawaduna. Wonten dawuh menawi saged dipun sapih anggenipun sami Bandayuda. Nun. Menawi saged dipun sapih anggenipun sami Bandayuda. Dipun sapih? Inggih. Kula kemawon mboten saged disapih. Anggenipun sami Bandayuda sing do gelut ki dipisah. Oh, ngoten to. Nggih. Kata-katane kula mboten pati adeng. Nggih. Nyuwun pamit madal pasilan, nggih. Ngatos-atos sampun kados lare alit. Kartomarmo. Oh, wonten dawuh. Budal kang pundhut sipisun kundur kedatun nuwun ngestaken dawuh. Ora usah nganggo tengara sarta lumakuning gending. Ingsun budal mlebu kedatun. Kartomarmo ki ming kaya ngono. Entek-enteke wektu. Wonten dawuh. Lagi ditinggal ngendikan kok wis ler meneh. Pengaruh obat ngono. Iki kok Kurawa lara kabeh to, Bang. Sapa-sapa minum obat. Nyuwun pamit tambah pangestu sing ati-ati sampun kados lare. Wingis-wingis katon lerandheping Trisula Netra Markata lir kabaranang iki wis mapan ing alun-alun Penemban Brahmana Kestu ayo ora usah dadak kowe nyacat marang Narpati Basukarna semono uga aku ora bakal ngiyas kelawan
Pandhita aran Brahmana Kestu. Nang kene ditemtokke kowe apa aku sing tekaning patian pancen kowe wani karo Narpati Basukarna. Ayo ngalno dadamu. Aja mringkes. Aja wani nemeng karo kaya bayi-bayi wingi sore. Ya kuwi putra-putra Pandhawa ora sah kakehan gunem sing tanpa guna. Kaya apa aku sing tekaning patian. Ayo tak ladeni sak gedhemu parap. Wangsit pindha kombang hangat saping tawang susu angin ngendi nggone dipun menapaken Sang Pramban ndedawa wektu Karna tak getak pengajaping atiku tiba ning Awangga. Kuntal anak Prabu Karna, Kuntal Begawan Tuna. Oh, syukur. Yen tak ladeni aku tangel lamun kalah nanging aku wegah yen to nganti ditonton wong pirang-pirang. Oh nggih, leres jeneng pendhita kok isih mubal-babal kanepsone. Ngladeni karo wong sing gampang murup atine kados dene anak Prabu Karna ing Awangga. Dipun getak mawon, bah ngoten. Iya. Kuntal jawah Ngawangga, Kuntal tiba Ngawangga. Edan tenan ampuh tenan. Aing ngatas sing getak kok iso dipas dituju lho. Mbok panjenengan ngedekaken transportasi. Kowe iki jane omong apa to Begawan Tuna? Kula piyambak nggih ngomong ngaten mriki. Dados menawi panjenengan getak tiba pojok beteng, Bah. Wonge langsung tekan pojok beteng lho. Didol murah kemawon laris. Iki pusaka ora kok kabisan. Aku nggunakake pusaka tak getak aja nganti tiba ngendi-endi, tak kepenake tibane tiba Ngawangga, tiba kratone. Lah nggih. Kula mangke nek wangsul digetak nggih. Iya. Ben ora weruh kanan, Bah, langsung tekan Sukalima. Klipuk. Nek saged dipaske punggunge Mbah Putri. Iya, gampang. Lah, menika ngaten menemban. Gandeng sampun menapa menika Narpati Basukarna sampun kondur wonten negari Ngawangga sareng dipun getak paduka penemban Brahmana Kestu. Menika dawuhipun anak Prabu Duryudana panjenengan kinarya senopati ningkes putra-putra Pandhawa. Lah sak banjure bidhal dinten menika. Menika Kurawa sampun samapta ing gati sawigang diri. Panjenengan midhanget banget mboten? Sumantenipun tiyang baris. Lho menika. Nggih, menika. Sing endi Begawan Tuna? Menika lho. Sumantenipun tiyang baris. Kula aturi midhangetaken. Ah, menika Kurawa. Oh, swara wong baris kae Kurawa. Iya, sampun samapta bidhal wonten negari Ngamarta. Ayo mangkat dina iki Begawan Tuna. Monggo kula dherek. Gatotkaca tinon mapak Karkasuta teka pira Kresna parta manehar saktinira Kakang Gatotkaca Wisanggeni piye? Kakang Antarja adiku Wisanggeni. Kakang Antasena cah kendir piye aja? Pandhawa ninggal negara Ngamarta. Iya. Monggo sing mapan ana negara Ngamarta dina iki aku lan sampeyan-sampeyan kabeh
Mula iki dadi kewajibaning para putra Pandhawa supaya ngreksa negara Ngamarta, aja nganti ana ingkang marajal saka sela-selaning garu. Ingkang bakal gawe kapitunaning para kawula gedhe-gedhene bakal gawe kisruh negara Ngamarta. Mula tak suwun Kakang Gargaca aja kundur marang Pringgodani, Kakang Antarja aja kundur marang Jangkar Bumi, Kakang Antasena aja kundur marang Randu Gumbala, aku ora bali marang Dresila Geni. Karepe Wisanggeni, ayo dirondani. Dirondani. Aja nganti ana trubusaning satru telik Mangindrajala ing bakal gawe kapitunaning negara Ngamarta. Ya, aku mingkari manut. Mula pancen dadi kewajibaning awake dhewe iki gandeng Pandhawa wis sawetara ninggal praja Ngamarta pepundhen Pandhawa mongko ora dingerteni menyang endi lenggahe. Iki dadi tanggung jawabing para putra Pandhawa, siji ngreksa negara Ngamarta, loro goleki menyang endi dununging lenggahing para Pandhawa. Pancen bener mengkono Kakang Antasena. Rekat lampahing rata tan mantara Prapteng sukuning argeram kang tumingal dengan taring dangu anggene sami balwacana kasaru praptaning Begawan Durnakarya kagiat sangganing para putra Pandhawa. Panalinganira lumacaring ratri linenggak jangkanira kapisanan aning prang Bratayuda iki kaya simbah Sukalima rawuh ana negara Ngamarta bektiku katur ya Mbah. Iki putuku Wisanggeni ta iki. Iya, Mbak. Oh iya Wisanggeni cah bagus. Tak tampa kowe ngabeti karo wong tuwa ora lihat pangestune Simbah Tampanana ya, Li. Ya tak pundi ndadekake jimat. Simbah Sukalima aku ngaturke bekti ya, Mbah. Antasena tak tampa pangestune Simbah Tampanana. Iya, kula ngaturaken bekti. Ngaturke bekti kok malang kerik? Nggih, nyuwun pangapunten. Kula ngaturaken bekti. Pangestuku Tampanana Gargaca. Iya, kula ngaturaken pangabekti. Antarja pangestuku Tampanana. Kok komplit banget iki? Ya pancen iki para putra duwe kewajiban ngreksa negara Ngamarta, Mbah. Lah Simbah rawuh mrene arep mopo? Nek pancen Simbah kersa waloka karo putu-putumu, mengko yen pancen Simbah kuwi duwe panjangka, putu-putumu bakal bebantu karo Simbah Sukalima. Iki ngene ya Wisanggeni. Gandeng anak Prabu Duryudana ya sembahmu kuwi midhanget yen to Pandhawa lunga saka negara Ngamarta. Mula banjur iki mau negara Ngamarta kanake pasatemoning para pinisepuh lan anak Prabu Duryudana padha mesake marang para Pandhawa luwih-luwih negara Ngamarta. Negara Ngamarta ditinggal karang para Pandhawa kuwi akeh sing padha kepengin lenggahi negara Ngamarta. Mula aja nganti negara Ngamarta kuwi dilingguhi dening Nalendra kana-kana. Iki kersane anak Prabu Duryudana, negara Ngamarta iki bakal dijaga dening para Sata Kurawa. Negara Ngamarta bakal sawetara wektu dilenggahi dening para Sata Kurawa. Mengko nek wis Pandhawa kondur marang negara Ngamarta, Ngamarta dikondurake marang para Pandhawa. Ngono kuwi sing dadi kekarepane anak Prabu Duryudana. Mula aku kandha karo kowe ya putu-putuku cah bagus, putu-putuku cah ganteng. Putu-putuku cah bijaksana. Lahir lan batine apa sing dadi karepe para Sata Kurawa iki? Wong tuamu kabeh saka negara Ngastina iki tampanen kanthi lega-legawaning ati. Supaya Ngamarta aja nganti ana apa-apa iki sing jaga men para Sata Kurawa.
Yen mongko kowe bocah-bocah wingi sore nek nganti ana sing kepengin ngersake negara Ngamarta mongko kekuatane ngedapi-dapi. Apa kira-kira anak-anak Pandhawa iso ngrampungi pakaryan Harataya? Raming-maming mindhon gaweni ta. Mula ben dijaga dening pepundhenmu wong tuamu Sata Kurawa. Wis, kowe menehake apa ora? Nek ora menehake, sebabe apa lan dasarmu apa? Nek menehake, mbahmu sekali mau ngaturake panuwun tanpa tindak sang gedhe. Mbah, Antasena piye? Kowe sing dadi wakiling para putra Pandhawa? Heeh. Gandeng Wisanggeni ora iso wangsulan, Kakang. Goco ora iso wangsulan, Kakang Antarja apa meneh ora iso wangsulan, aku sing mangsuli. Ah, wangsulanmu piye, Nggih, Cak Bagus? Aku wis hafal karo watake Pak Kurawa iki aku wis hafal. Watake pepundhenku Kurawa wis hafal, luwe-luwe watake eyangku Sukalima, watake eyangku Prasajenari aku wis hafal. Arep wong tuwa ning kerep ngapusi. Nah, bener. Apa ora? Iki tenan kok, Ger. Iki tenan lahir batin. Aku ora percaya. Niate Kurawa njaga negara Ngamarta kuwi mesti ngarep bedah negara Ngamarta didadekake iji karo negara Ngastina. Ya apa ora? Ya ngono apa ora? Nek Eyang Durna ngaku malah ora tak kapak-kapake. Nek Eyang Durna ora ngaku aja takon dosa. Ana pendhita tak ingel-ingel ning kene. Tak bondo tak tutuki cah papat. Nganti lenggek-lenggek kae. Kose, Antasena, sabrah. Aja kesusu ya Antasena, aja ngawur. Iki lahir batin. Tenan, Lahir batin. ning nganti mleset karo sing mbok ngendikake pitukane apa? Loh, aku manut. Aku takon sumpah cara apa wae aku manut. Lahir batin tenan. Lahir batin tenan. Saiki ngene, nek sampean ngapusi muga-muga mandya ucapi Antasena. Sampeyan lempoh selawase urip, lempoh nganti sak matine. Cangkeme. Mbok sing apik ora. Apa aku tahu goroh? Kaya kok kerep. Ha ya. Iya. Wis saiki ngene wae iki. Iki ndak engko tekan rembuke ora tekan gendindi ora tekan gone, ora tekan poine. Iki entuk apa ora? Nek ora entuk, Tak bedah negara Ngamarta. Nek kowe entuk Ngamarta bakal tak jaga. ora metu njaba ana pendhita tak ajar ning kene. Gatotkaca ana pendhita sapa? Srayaning wong Ngastina aku Brahmana Kestu. Ayo, mbok wenehake apa ora negara Ngamarta mumpung ditinggal para Pandhawa. Kowe iso ngregem negara Ngamarta gumlindhing sirahe Gatotkaca. Oh, kelakon panjang kamu kowe le. Njara langit mungsuh jago Ngastina ora bakal menang. Tak damu dadi watu awakmu kowe Gatotkaca. Ayo dulur-dulurmu arep mbelani karo kowe.
Apa kelakon padha karo kahananmu? Iki merganing panjenengan Wela Raden Antarja, Pak. Waduh, wah, Kakang Antarja. Waduh, Kakang Antarja. Wong ngurung jago wiring kuning didaya swijining pendhita Kakang Gawakaca Antarja didamu wujude awake dadi watu kabene wis anggene kowe aja meneng wae ni Reca Kakang Antasena. Wah aku dhewe ora ngerti. Kurawa ngurung jago wiring kuning wujude pendhita ampuh. Lho Kakang Antarja ya wujude watu kaya ngono. Lah iya aku dhewe ya ora ngerti. Wah lah dalah. Gugu karepe dhewe. Wis, tunggune reca iki pendhita mau tak jangkae. Kok sik aja kesusu. Nek kowe maju kowe kalah. Kowe ngias karo aku, kowe ngembe karo aku. Ora. Aku ora ngilani karo Kakang Antasena. Ning ibarate geni pendhita kae lagi murup diwenehna banyu ora ludes ning malah ngobar ki wetengene. Lah terus reca iki singitno. Kowe arep endi? Aku tak melungani sawetara negara Ngamarta. Kowe arep endi? Wis to, percaya karo aku tak golek Sraya. Seneng banget bunga ingkang tanpa pami penemban negari Ngamarta tartemu dados kukupanipun para ksata Kurawa lan anak Prabu Duryudana katitik Pura-Putra Pandhawa ingkang sawetawis panjenengan tamani daya kemanten wujud reca badanipun wisanggeni mlajar Antasena ndelik iya nggih sabanjure piye monggo samenika negari Ngamarta dipun lenggahi sawetawis sinambian nggorawipun anak Prabu Duryudana ngono Prabandana inggih iya ayo tak derekke Prabandana monggo penamparan monggo sing dumadi negara Ngamarta. Nganti aku nglungani praja Ngamarta, tobat. Kurawa entuk jago ingkang digdaya sekti kalintang jayaning perang. Ya, ora pati-pati aku bali yen to durung entuk srana nggonku mateni karo pendhita kae. Lah kok jebul sasuwene aku ngambandiri Gantara. Ngungkuli telenging wana. Lah kok kaya ana sumarot cahyane mubyar. Nganti blerengi kaya apa kae? Ora pati nduga ngono tak kira watu jebul wujuding gendhaga ingkang mawa cahya. Lah ning sapa sing nyimpen gendhaka ning tengah alas iki?
Gendhaga ingkang mawa inten Jamrut Hergeni ora lamak menungsa isa yasa gendhaga kaya ngene ya ora ratu sugih bleget utangeh bisa yasa gendhaga ingkang kaya mangkene. Ya ta? Yen mancen kaya mengkono mbok kena gendhaga iki gendhaga sing ampuh. Tak gawane sinambi ngupaya menyang endi denunging para Pandhawa. Aku tak ngidri jagat yen perlu kekalangan. Ora pati-pati aku mandheg ning upaya para Pandhawa yen ketemu karo pundhenku para Pandhawa. Metu diringi apa, Truk? Gamelan. Ra omongan. Lho lha kowe iki takon diwangsuli nesu. Nek ora diwangsuli nesu. Lah iya. Maksude dolanan iki jenenge apa? Pujiku. Puji langgeng pujiku tansah lestari tau rungake urung pujiku langgeng pujiku tansah lestari aku wis bedhek kok. Tak bedhek mencak tok plajetke nggon kaya ngono ku. Kosik tong. Heeh. Bengi iki climan meneh. Sapa sing pareng nimbali? Sing wingi bar nimbali rek. Apa iya? Iya. Pak Amri Basuki saka Tangerang ning lengganing Purworejo. Wo. Mempersembahkan hiburan wayang kulit buat warga desa Kuwukan Ngombol Purworejo. Semoga pandemi segera berakhir dan semua tentrem, sehat dan kehidupan normal kembali. Bertepatan dengan ulang tahun yang ke-50 Bapak Amri Basuki. Moga-moga paringi sehat ya, Truk. Amin. Paringi bagas waras, paringi barokah. Barokah apa wae barokah, terutama barokah rezeki. Ya. Mergo nek wis gelem nanggap wayang Slimen ki titenono mesti bakal entuk ijol sing matikel-tikel. Ya. Karo ngisor iki ning tulisane reng. Apa tulisane? Huruf ta? Heeh. Ra apa-apa aku tak uneki ngono ra tak sabar-sabarke. Nyuwun ladrang cikar bobrok kangge sedaya pandemen wayang kulit Kisira Nugroho. Mugi pandemi enggal sirna saking jagat supados sedaya saged normal kados mula buka. Sampun nyawer 1 juta. Cikar bobrok dalan badil, cikar bobrok kang enak jalane badil, majarane jundil sarekata brus. Nah, Bagong malah hafal. Awajar gamelan biyen nabu gamelan cikar bobrok. Oh, sing latih Madidi. Heeh. Mripate ucul pindho. Kowe wis diajari nabuh gamelan sing ngelokke mripate ucul pindho. Anggere nang sing klerune nabuh mripate pendulur. Mak kluduk syukur kowe aku. Iki nek
Iki nek nonton piyaine Wah, seneng ya, Tru. Ya, engko diaturake cikar bobrok ya karo kanca-kanca men diapalke. Nang ning pitake. Aku rada lali ini mbiyen apal banget aku. Ayo, aku mbiyen demung gleleng tenan. Heeh. Anggere cikar bobrok niki apa jenenge surjane tak linting munggah. Wah. Napu karo ndelokke penonton blas ra ono sing ngemati aku. Juga sareng gleleng ya. Iya. Ya muga-muga ke ulang tahun ke-50 Pak Amri iki diparingi sehat ya Reng. Iya, iya panjen. Sehat walafiat ya. Akeh rezekine. Wis pokoke anggere sing tresna wayang Climen iki wis cetha terus. Heeh. Iki ora kenyono-nyono ya Agustus ya saya merambat. Heeh. Maune sing kosong akeh banget saiki saya kebak tambah. Heeh. Karang sing ngundang tok peksa. Ora ya, wae. Tak telepon gayane takon kabar sampean lho nang Gapura lho Pak. Oh iya, kapan? Nek ora ngono ya ora entuk job. Ah iya. Aku nek ora ngono ya tak rewangi kaya ngono ki nggo nglabuhi kowe-kowe kuwi. Iya. Mula sregep latihan. Rekae areng nganggo talu peloh bara malah le nyuwuk suwe banget. Mikir tenan. Arep ndendeng-tandeng ngono kuwi wedi tenan anggo nek pas ndendeng-tandeng ning lho. Aku ki mengutarakan pendapat kok. Heeh. Aku ya ora kondur wah aku jane nek seneng nek palaran karo. Wah. Pegat-pegat sinartan tetes sing elo. Elo. Wah, penak ya kuwi condong raos. Heeh. Sip. Ah iya. Aku mau do digoleki. Iya. Aku turu ya, Pak. Heeh. Rek ning jero kamar iki aku arep ngindik wong sing do ngrasani aku ki sapa. Mergo le mangan rak ning jaban kamarku. Heeh. Tak rungokke mah keturon aku ayo wis. Terakhir aku krungu muni iwake cilik-cilik ngono. Alah patel cangkeme. Yo rek yo nembang cikar bobro yo. Ayo. Wiwiti slendro nek ora kleru iki slendro menyura wong biyen tibake iki terus repek sala. Heeh. Mas Didik biyen. Alus mau Dik, anu dhewe tambahane alus mau. Mengke nek gendreng ya stro tenan. Aning kae jasane gedhe karo warga laras lho. Wah iya warga laras iso mantra Madura iki nek ora Mas Didik sapa? Anggere muni kenong goyang. Zaman semana dikandani kenong goyang iki malah le kenong tok to. Sing goyang mboten bokonge. Ayo diaturake kagem Pak Amri. Pak Amri saka Tangerang sing kepareng nimbali awake dhewe bengi iki. Heeh, ayo. Ting tung tong tong ting tung. Ah, kelingan aku jok. Ah, malah pinter aku. Ah iya. Kowe mayang iya aku tak mbona. Kowe iki wis untune lara suarane isih gemethak. Mulane kowe greng-greng ning kursi mau ya ora ana wiyaga sing nyedak. Ora do mesake karo kowe. Ora perkara ora mesake, nyedak ya tak bajing-bajingke tenan. Untu lagi lara jak omong wae. Dolope mas tak unek-unekke. Untu lagi lara kok mah omong wae kuwi meneng iso ora pancal cangkemmu. Langsung lunga, lunga.
Untu lagi cenut-cenut. Lah maune ra apa-apa e. Heeh. Mak tanggo mangan ati wedhus kok lara. Ayo biar aku ki nyamikane nek sore ati wedhus kok. Cukup tahu. Nek mangan malah pecel. Ayo wis ngaku wae. Ayo, Nena. Marmane Pandhawa padha mapan ning lengkeng Gunung Himawat. Sayekti nyadhong marang nugrahaning dewa. Nyadhong nugrahaning dewa? Iya, pancen mengkono. Napa, Ndara? Wujuding wahyu kang aran Wahyu Tirta Manik Mahadi. Wahyu Tirta Manik Mahadi. Gong, Wahyu Tirta Manik Mahadi. Gancanana, Tru. Gancan dengkul. Wahyu Tirta Manik Mahadi. Mahadi anungsan kasrepan tingkaing mongso niran padha kadang anakku lanang wisanggeni Bapa Janaka ya aku ngaturke bektiku katur ya Bapa iya tak tampa Ndara Wisanggeni ana Kawang Semar Gareng Petruk Bagong ya ana ponggir nglonjong botol nggonmu lumaku nganti prateng lengkeng Gunung Himawat. Sepisan ngupaya marang para Pandhawa beja kemayangan dene aku wis ketemu karo Bapa Janaka. Lan ndadekno wuhanamu Bapa. Nalika semono sakpungkuring para Pandhawa aku lan para putra njaga negara Ngamarta. Nanging dadya sumurupmu yen to negara Ngamarta dina iki bedah awit saka pangertining Sata Kurawa ingkang duwe jago ya kuwi pendhita ingkang kawasa ngasorake marang putra Pandhawa. Malah Kakang Gagaca Kakang Antarja disebda dadi rujuting reca. Mula Kang Sangka kuwi aku munjuk aturaning Bapa Janaka yen Ngamarta dina iki bedah nggih Bapa Janaka. Lara apa lho? Njing mlene ampun tindak kabeh. Lakone rak malah tumpuk matumpa-tumpa. Yen ngono aku tak bali marang Praja Ngamarta kosek. Tok sumbere dene Kurawa iso mbedah negara Ngamarta, aku wis entuk trontong sulaking pepadang. Lire piye Wisanggeni? Marata iki tak aturke Bapa Janaka. Gonjang ganjing langit kelap-kelap katon. Ndrum. Ana wujuding gendhaga ing tak temu ning tengahing alas. Gendhaga mawa cahya iki dudu sadengah titah ingkang bisa nduweni gendhaga wujud kaya mengkene. Nanging iki gendhaga ora baen-baen bareng tak buka tutupe jebul jerone sandangan. Monggo bareng tak titip priksa sandanganing Sang Hyang Bathara Guru ya Manikmaya Bapa. Wisanggeni piye? Busana iki agemen. Tumuli Bapa munggah ning kayiwangan lenggah ana ing Sela Kandha Warubinangun. Yen busana iki dipapanake ning gendhaga cetha lamun Sang Hyang Manikmaya ora lenggah ning Suralaya. Kakang Semar. Kang putra menika lantipun manut mawon. Lah terus kowe arep menyang endi? Pandhawa liyane pepundhenku ana ing lengkeng Gunung Himawat. Bapa Janaka ngagem busana iki munggah ana ing kayangan aku tak sowan marang Dharma Kusuma apa dene Rama Kyai Jodipati Bapa. Iye Kakang yen nampa dukaning Sang Hyang Jagat Girinata. Kula melu. Monggo sampeyan nek didukani kula tanggung jawab. Napa kula mawon sing ngagem? Aja. Ngagem dengkulmu atos. Ming kowe kok ngagem. Nganggo. Aja wis tak ageme wae Bagong. Nggih kawrika dinggo munggah teng kayangan. Gunjang ganjing langit kelap-kelapaton. Lerking sanging risang mawe gandrung. Wis memper wis pas. Iya. Wis apik Bagong. Ya pas ya. Ndara Janaka dedeg piadeke ya padha rasa dipaesi wae pasuryane baguse wis padha Sang Hyang Jagat. Jagat sapa? Jagat Giri Pratingkah. Yen pancen mengkono ayo munggah ning kayangan. Kula derekaken, Ndara.
iki, Truk. Aku tiru-tiru bapak joget kok ora munggah-munggah ya. Ayo cilaka iki. Semar bablas ayo Semar digdaya kowe karo aku ditinggal nang kene. Piye, lek iso tekan kono. Lamet. Waduh. Sirahe kakane nggo undak-undakan mencolot. Ah ning kok ya iso mabur. Ah apa sarunge diplembungke kae apa? Wah, wis jandha pinter Pak. Warataya kowe, modal ora kowe. Wangine gedhe mubeng-mubeng ora karo-karuan. Modal ora. Wah. Bagong ki. Taran aku nganggo cawet ping. Wis ajae dhek bojone. Ae sok ngawur kae. Dhek dhewe ra garing ya dhek sapa-sapa dienggo e. Ya Nusaya Traya ya. Tinetraning uga rapuh sabaning kokela ring kanikara saketer kene donga engkong lero sing kene panca Pepetoking ayam mono merak mangguging pagakan gawe kaget iki kaya wisanggeni. Wah, kaya wisanggeni ingkang prapta ning lengkeng Gunung Himawat. Bapak Puntadewa iya. Bapak Kyai Jodipati ya aku ngaturke bekti katur. Iya nggih tak tampa pangestu ning wakmu Tampanana. Pangestu Tampanana. Tak pun ndadekake jimat. Ana apa nggih mara gage matur marang wakmu Darma Kusuma. Wah. Ngaturake duta pengawun. Duta pengawun, duta kengkonan pengawung Rajapati. Sapa ingkang tekaning pati? Ora kok tekaning pati nanging ketiwasan. Sakpungkuring Siwa Darma Kusuma ninggal Praja Ngamarta, aku lan kabeh para putra Pandhawa jejaga marang Praja Ngamarta. Aja nganti negara Ngamarta ana trubusaning satru ing Maraja saka sela-selaning Garu. Nanging dumadakan rawuhing para pepundhen Kurawa, mongko murung jago wiring kuning, pandhita anyar katon ingkang digdaya sekti kalintang. Nganti kadangku pringgondane Kakang Garukaca dadi reca, Kakang Antarja dadi reca. Tumuli tak kon mboyong Kakang Antasena supaya ndelik negara Ngamarta dina iki bedah dijeki dening para Sata Kurawa awit para Pandhawa sawetara wektu ninggal Praja Ngamarta wa Darma Kusuma. Kagatresang kapirangu pinangkul kinempit-kempit sang reknaning bawana ya si tukang walang ati ya si tukang kudu garing brol riwih Amurawaryan saka sela-selaning pelarapan tumetes wonten ing Bantala kajeng lamun Prabu Darma Kusuma ngampah duka ingkang mubal babal angubar telenging penggalih eling-eling nalindra ing datan nate duka
lamun duka mutha watiri saya ageng salin wujud dadi raseksa. Lako jebul kaya ngono pakartining Kurawa ingkang ngurung jago bedah negara Ngamarta. Para Kudara, wah barep kakangku. Nek kula Sedewa gendong tak tugele gulune pendhita sing ngugel. Pandhita kang kinarya wangsit pindha kombang ngajaping tawang susu angin ngendi nggone latar kowe sapa Begawan Brahmana Kestu aku ingkang ngrenggani Praja Ngamarta sawise bisa mbedah saka tanganing para putra Pandhawa. Wah, ladalah iki menungsane. Wah, ora ngerti nganti kowe dak siya karo anak-anak Pandhawa aku ingkang ora nrimakake. Kowe sapa? Aku Dewa Amral. Arep ngopo njaluk negara Ngamarta mangsa tak wenehake. Gagrak limpahan. Dadi kaya ngono kamurkaning Ratu Ngamarta. Dikira aku ra bisa mawas sapa sejatine yaksa Nalindra Ngamarta Puntadewa ingkang wis murka nganti wujud buta. Yen ora tak oncati kelakon dadi ndeking pengamun-amunan. Gengen kinarya nyingitake busana lah kok dadi malah ilang. Ora mapan ana ing papan nggonku nyingitake busana. Weh ladalah. Yen ngono cetha ana pawongan ingkang wis wani nyidra kan busana kadiwatanku, luwih-luwih wani ngagem marang busana. Ya to, coba tak jujuke marang kayangan sapa sing wani ngagem busana kadiwatanku. Wilahing Mastu Nama Sidam Kakang Bathara Gareng. Punapi adi? Teka menika wonten satunggiling titah ingkang wantun minggah wonten ing Kayiwangan. Yayi Bathara Kandhong Bolong. Kakang Bathara Cekuk Truna. Cekuk Truna dengkul mlocot Cekuk Truna iki elek, Tru. Ya sapa? Gareng. Kakang Bathara Bagong. Oh ngilahing Mastu Nama Sidam sekarang bawana. Sekar mayang ceng ceng dong deng deng deng. Wah. Aku dadi lagune Gomblo. Ha ya. Iki cetha lamun panjalmaning titah. Ayo ora gelem balekake busana ulun. Aja kelakon dosa kendara dening aku. Bathara Gareng, Bathara Petruk, Bathara Bagong.
ana wong kang wani ngarani ulun Nyidra Busana wajib dipurasara. Wah, lakon panjangamu lekane ani. Ayo, lah kok dadi iki wujuding Nala Garing Petruk Bagong do dadi dewa cetha lamun ingkang ngagem busana ulun Si Arjuna. Aduh ketiwasan bakal menyang endi ulun nyuwun tulung. Kresna, Kresna, ulun tulung ana. Ulun ya Kresna ulun nampa. Ora liwat pangestu ulun tampanana inggih kula pundhingga jimat. Wonten menapa pukulun ngagem busana cara kapanditan teka mlajar-mlajar. Kresna ingkang sekawit ulun mimba kelawan wujuding Brahmana suwita kelawan negara Ngastina. Ndombani si Duryudana nggone bedah negara Ngamarta. Satemah dadi murkaning si Puntadewa ingkang wujud Dewa Amral. Apa dene busana ulun ingkang cinidra dening Si Arjuna mbuh sangkan parane. Kresna ulun dioyak-oyak kelawan buta Dewa Amral sesingroning Puntadewa kelawan Si Arjuna ingkang ngetapake wadya balane. Ya kuwi Panakawan Nala Garing Petruk Bagong ngoyak-oyak kelawan ulun nedya mulasara kelawan ulun. Ulun tulungana Kresna. Kresna sinayeng manggelung mintonaken dewi kramanira kang kumitraning asta ulun wonten tetembungan jer Basuki mawa biya lho apa sababe kita matur ing kaya mengkono inggih. Mergi kula menika sampun kondhang dados pujangganipun para Pandhawa, kula menika sampun kondhang dados suwing para kadang Pandhawa. Pandhawa nilar praja menika anggenipun kepi-kepi kepengin kedunungan wahyu inggih menika Wahyu Tirta Manik Mahadi. Mila kula badhe ngrencangi paduka Hyang Adipukulun menawi paduka maringaken wujuding Wahyu Tirta Manik Mahadi dhateng para Pandhawa. Aduh. Kepiye Kresna? Tos pundi kula namung kantun derek. Menawi maringaken kula ingkang tanggel jawab murkanipun Nyai Darmakusuma. Lan kondheripun busana wonten asa paduka Hyang Adipukulun. Nanging menawi boten inggih sampun monggo kula aturi ngraosaken. Jernyatanipun paduka sampun nandur tumindak ingkang boten sae nglabuhi dhateng Sata Kurawa. Yen to pancen mengkono ulun janji lamun kita bisa nyerep ngubal kamurkaning Puntadewa, Wahyu Tirta Manik Mahadi bakal ulun paringake. Semono kita bisa gawe srana nggon ulun bisa antuk busana kadewatan. Monggo kula aturi lenggah wonten wingking kula menika pukulun. Brahmana Kestu aja aling-aling Ratu Ndarawati. Aku tandingana kowe ngasorake lawan aku lakon ngukup negara Ngamarta. Yayi, kula nyuwun pamunten. Mboten ateges kula menika mbelani dhateng Sang Brahmana Kestu nanging Yai Prabu kedah ginakaken permana jati bilih menika Iwang Pikulun Jati Murti.
Ingkang panjenengan oyak-oyak menika Iwang Pikulun Jatimurti lan Iwang Pikulun Bathara Guru sampun paring pangandikan kaliyan kula. Menawi Yayi Prabu saged anyirep kamurkanipun badhe pikantuk ingkang paduka ulari Yayi Prabu. Timbarep kakangku. Kabeh wis katon padhang. Brahmana kestu ing mapan ing kepungkuraning pun ngakang iki sesingoning Sang Hyang Jagat Girinata ingkang bakal samengko sago paring wahyu tirta manik Mahadi lan para Pandhawa. Kuwi tenan. Iya tenan Yayi. Wah, ya wis. Yen pancen ngono aku jumurung nderek kersaning Kresna kakangku. Weh lah dalah. Kakang Bathara Petruk. Piye? Lho Kakang Bathara Petruk malah mampir angkringan. Ngelak Kakang Bathara Garing. Pandhita kang aran Brahmana Kestu ndelik nang mrene Nata Ndarawati. Wis katutke dosane sisan. Ngayomi karo wong jahat. Ngayomi karo wong elek. Kepengin katut dosane. Kosik to. Nala Gareng kowe iki ngopo? Iki wis meh rampung. Iso lagi setengah 11 kok wis meh rampung. Iki ora sewengi. Apa iya? Heeh. Wis saiki kowe do lungguh kene sing apik. Nek bengok-bengok mah tak lim cangkemmu. Mundur Gareng. Petruk arep apa? Mboten napa-napa nek Gareng mboten nesu ya ora arep nesu. Ning nggone iki mawon. Ngilahing Awigna Wastu Purnama Sida Kaki Prabu Bathara Kresna. Kowe nek ngono kuwi nek konangan sencaki dijotos lho kowe. Iki aku Ratu Ndarawati, senopatiku Setyaki. Setyaki iki nek ana weruh wong ra sopan karo aku mesti diajar nanti legek-legek. Kok ora omong, Gong? Medeni. Nek diajar nyanyi malah cilaka. Bathara Guru menyang Petruk. Ane ana apa tindak mriki kok piye iki, Kang? Arjuna wonten maring ajeng. Busana aturna Iwang Manikmaya Inggih ngestakaken dawuh. Pukulan sewu kalepatan diagung pangaksami. Namung sadremi ngemban jawipun Kakang Semar. Yaya Arjuna Kaya ngapa busana ulun? Titiprane mangananong paricata. Kresna wonten timbalan. Jumbuh kelawan apa kang dadi pangandika ulun. Sirep si Punta Dewa nggone murka wujud yaksa. Arjuna wis ngundurake busana kelawan panjenengan ulun inggih. Pandhawa mara tampan ana wahyu tirta manik Mahadi. Muga-muga bisa mbabaro katentreman Pandhawa. Kresna piye? Tasih wonten setunggal ingkang kula suwun. Apa nggih? Menapa pukulan supe anggenipun sampun namakaken daya kemanden kan anak-anak Pandhawa. Gatotkaca kaliyan Antarja ingkang wujud reca kados mekaten menika Ulun ingkang bakal maluyake kelawan putulun Gatotkaca lan Antarja.
ngaturaken bekti kula kunjuk. Iya iya. Antarja Luntampa. Ulun ingkang sayekti mimba pandhita lan wis maliyake kelawan jeneng kita. Nggih baliya marang Praja Ngamarta sendika ngestakaken dawuh kula. Gembal manyar-manyar duneng dungkul wana dadi alas. Ora nganti telung kedheping paningan negara Ngamarta wis bali marang panguwasaning para Pandhawa. Wilah kelakon nganggo sifat bareng. Nggih nganggo sifat. Pun suwe mboten. Apa kudu tinggal dirane. Kula sak perangan kan maju njaluk negara kenceng Bratayuda. Monggo kula dirakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.